Kabupaten Trenggalek. Yuk kagem ya sebening suasana malam hari ini ada Bopo Suhadi, ada Bopo Suyoto, ada Bopo Suyono dan juga ada Bopo Anom Pawukir yang malam hari ini akan mengantar panjenengan semuanya dalam rangkaian Hargisnas dan Badan Meteorologi 2026. Hadirin kang sepidah nggih menika obong dupo saking Paduan Banteng Ridho meminta rahim Gusti Kang Murbing dumadi dumateng sang yanging para bapa wekdal so panjenengan katuran nuwun para sinuwun matur suwarun. Keparno kawula sang Tri Pradangga nenuwun hamaminta dumateng ngarsa panjenengan ingkang akarya jagat hamatek haji mantram sakti lumantar lati manah ingkang suci Gusti kawula sampun nyuwun Gus donga ugi anggenipun keluarga besar Paduan Banteng Ridho Sabuban anggen nggih pasugatan paring berkah rahayu yang sami pinanggih sesembahanku rintanlah lumantar waktu anggo mrasto pupu sing garu rasa mulai mangantar-antar kang Supratandha Hamewiti paglar adi ingkang kaglar ing rikalhan punika wiji baban hawa sanga lawan nasir wala haula wala quwwata kinen meminta Gusti Kang Murbing karya jagat hatim Gusti Allah sesembah pupuk sing rupa kemul mangantar tang-tang ketulung marang aku ora ana daya aku wibawa kang adi saking Allah kang maha agung sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku rintan lemang waktu nganggo mrasta mungkar lan nafsu sedulurku aja nganti kliru mong Gusti Allah sesembahanku mrasta mungkar lan
jengkar saking sastra pakan santri pratangga pratandha sikep sirep hagen nyuwun marang Gusti Kang Mengkur jagat nyirnakaken pamaling jagat pamaling sato kewan sato mong tani mugya pahargyan adine saged atur wiwit awal ngantos paripurna gati